Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'd. Dumateng panjenenganipun para sepuh bini sepuh aji sepuh saha kasepuhan ingkang sampun pono ing pamasleb do ing pitutur ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Dumateng panjenenganipun para warga masyarakat Dusun Ronggo ingkang kawula tresnani sepindah kunjuk syukur tansah kita aturaken dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala inggih awit sih wirasaning Gusti ingkang merbeng dumadi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng katitik wonten sonten menika kula lan panjenengan sedaya saged kumpal wonten punden tarup kanthi boten mangkih halangan setunggal punapa-punapa. Sedaya wau paringipun Gusti Allah kalau syukuri kanthi ucapan syukur alhamdulillahirabbil alamin. Selawat saha salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ingin mangke kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten yaumil kiamah. Bapak-bapak saha ibu ingkang kula tresnani mbok bilih adicara langen beksan tayub sampun kalampahan kanthi mboten manggih alangan setenggal punapa-punapa sehingga wonten sonten menika dipun lajengaken kajat sedekah bumi wonten Dusun Ronggo. Biasanipun saben-saben sedekah bumi kala wau kawula piyambak maringaken sambutan namung mawon kala wau kekathatan tamu kokean acara sehingga wonten siang kala wau kawula mboten saged ngaturaken sambutan minangka wakil saking pemerintahan Dusun Ronggo. Ngaturi pirsa mbok bilih kala wau momen sedekah bumi wonten malih acara-acara terkait kalih program memproyeksikan diri Desa Ronggo menjadi desa inspirasi kawasan hutan. Kala wau dipun rawuhi saking DPR RI saking Komisi 11 terus saking Bank Indonesia wonten Semarang kala wau nggih ugi rawuh saking Bapak ADM Pati, Bapak Waka ADM Pati, terus saking Koramil, saking Polsek sedaya sami rawuh wonten acara pencantangan daripada Desa Ronggo memproyeksikan diri ke depan menjadi desa inspirasi kawasan hutan. Nganturi menika mbok bilih wonten Dusun Ronggo dipun paringi griya saking KPH Pati. Panjenenganipun Bapak Dadang selaku ADM Pati, Perhutani Pati kalih kawula panjenengan sedaya dipun paringi griya sewau rumah dinas mantri saking Ngarengan Ndukoseti diboyong di deke tenggene Ronggo. Menika dados omah rembug sedaya kagem panjenengan sedaya memfasilitasi diantaranya nanti dari rekan-rekan pemuda Karang Taruna, PKK dan anak-anak sekolah nanti bisa dipakai tempat itu. Ngoten nggih? Nggih. Terus non sewu kula lajengaken mbok bilih kula matur nuwun dumateng panjenengan sedaya selaku warga masyarakat Dusun Ronggo kanthi sih katresnan saking panjenengan nguri-nguri budaya adat istiadat ingkang sampun lumamah wonten Dusun Ronggo. Wonten taun menika saged menapa
mengeti sedekah bumi tahun 2016 nika di ABC alhamdulillah danane pikantuk 29 yuta nggih niku mengke enten SPJ-ne duit 29 yuta dienggo apa wae engko nek kurang sampean kabeh dijaluki urunan neh sanggup lah dek meneng kabeh mboten ndelalah nika wonten donatur saking CSR sing iso mengampu kekurangan daripada dana sedekah bumi tahun 2016 niki. Ngaturi ningo, ngaturi pirsa dumateng panjenengan sedaya masyarakat Dusun Ronggo sedekah bumi tahun niki enteke 105 yuta luweh. Nggih, duit sing dienggo urunan entuk 29 yuta. Lah mula bar sedekah bumi engko urunan neh. Sing siji ana sing 1 yuta ngono. Kathah nggih? Nggih. Alhamdulillah pengetan sedekah bumi merti bumi wonten Dusun Ronggo tahun niki kelaksanan kanthi sae. Mekaten mangke dipun lajengaken kajat saking sedaya warga masyarakat Dusun Ronggo mangke dipun sarirani panjenenganipun Bapak Mudin kekalih-kalihipun. Mudine panjenengan saiki ana loro. Sing siji Mudin tenanan asli nggih. Sing setunggal nika setap Mudin. Ngoten. Delalas niki jengene asli, jadi ora gelem diundang Mbah. Jengene Mas Asli. Ngoten nggih. Ancen jenenge Mas Asli kok nggih. Ngoten. Ngaten ngan saged katelaken mbok menawi wonten atur kala ingkang boten menani penggalih panjenengan sedaya mawantu-wantu kula nyuwun agung samudra pangaksama. Akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa binasta'in murtid wa wassalatu wassalamu ala mursalin ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi washabbihi ajmain amma ba'd. Dumateng para bapak lan para ibu para sedaya ingkang kita hormati lan kita mulyaken. Monggo kita sadhepun kula dang sami isa menika mugi paringana inggih menika rahmat taufik hidayah lan inayah tansah pinaran kawijakan keselamatan gegarasan gagas waras wonten kan alangan surat menapa sak lamin-laminipun. Shalawat salam mboten kesupen para bapak para ibu lan para sedaya kita aturaken kita sanjungan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau nabi ingkang kita inggih menika tengah-tengah sang pangantipun saha kapitulanganipun ing benjang dinten yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak saha para ibu lan para sedherek ingkang sami makempal wonten inggih menika majelis pudenipun Mbah Simbah Joko Tarub ya sarene menika menginjak hajat sampun sami makempal wonten ing majelis punden Joko Tarub menika ya menika ingkang badhe kula tindakaken. Makatan saking atur kawula matur nuwun. Nuwun di pangtus sedaya saha sepuh sawareng ingkang sami hajat ingkang sedaya pertanipun Bapak Kepala Desa sekalian lan para bapakipun perangkat sekalian lan sedaya warga masyarakat di Ronggo sekalian ingkang sami nggadi kajat ing wekdal menika kula ngrendhahaken ngurmati ten kawan dalu ingkang hormat ingkang setia Dusun Ronggo jalan reti sampun apa ngurmat padha ibu kawa apa akosa ibu pertiwi atau paringa sadang terdiri ten kawan dalu karinten kawan sak liwat senggok di akhiripun ing wekdal dinten ing Rabu Pon dumugi ing kampus Wage gajatipun Bapak Kepala Desa sekalian lan kajatipun Bapak perangkat sekalian lan sedaya warga masyarakat ing Dusun Ronggo Jereti sekalian ingkang sami nggadi kajat utawi sami ingkang makempal wonten pudanipun Simbah Joko Tarub menika saperlu ana tepi inggih sedekah bumi
utawi bersih desa tahun pindah dipun tetepi mugi-mugi panjenengan Bapak Kepala Desa lan sadaya warganipun mugi tansah pinarian kawis dengan keselamatan paringono gagas waras paringono wilujeng wonten arepa punapa kapikantuk rezeki kang kegampar rezekinipun kapikantuk rezeki kang kalah saha barokah kapunten punapa lampah satu satu wong sedaya serati kasto paringam wis jemdong apa satu sang penjari punapa kasto angyami ing pasangan Dusaraga kasto termin jeng wonten punapa kasto sabda saipun awal tinuken akhiripun lampah sedaya harpan kajat kajat pun Bapak Kepala Desa sekalian sedaya Bapak perangkat sekalian lan kajat sedaya warga masyarakat Dusaraga jare ing sekalian ingkang kajat ingkang hormat Allah Subhanahu wa taala ingkang hormat Jali Joko Anjaki sakalipun jare mati Gusti Rabu sing rajakanipun kadung penting anakipun jare miyosati sarta tenter wijaya punapa ingkang hormat sacarulas dinten 7 Agustus tahun iki pangestu sedaya ila jalur al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin maliki yaumiddin nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim bismillahirrahmanirrahim Muhammad wa sallallahu ta'ala ala Rasulullah wa ajmain walhamdulillahirabbil alamin Allah berpilih wali-wali tidak syabira sogro Allah berpilih wali-wali tidak jarupana sogro Allah berpilih wali sogro masalah tidak pasti amin ya bacalah paling bacalah paling amin ya bacalah paling marwah sengkotir Allah makam dari kamda sakrin kamda nabi wali dal torik Allah mengampuni apa dengan kajat walu kajat matian dari mama ya Allah Allah mengampuni rahim ya Allah Allah mengampuni rahim ya Allah Allah berbana hablana bil iman wala ta'jalak qulubina liyatina innaka ghafurur pelada antako sering ya Allah Allah pelada kau sering Allah maghfir lahu subhanahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma shalli sayyidina Muhammad Allahumma sayyidina Muhammad sayyidina Muhammad Allahumma sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma rabbana jatiya ta'ayun rabbana tafil takimama Allah pelana rabbana tasyad wablar Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Allah ya Allah ya Rabbi ya Allah ya Rabbi ya Rahman ya Rahim Allah ya Rabbi ya Allah ya Rahman ya Rahim Allah ya Rabbi ya Rabbi ya Rahim ya Allah Allah sedaya warga masyarakat Dusaraga muga sedaya diparingi tebiakan saking balak ya Allah biar sapi dari kami selamat segera kepada ya Allah tuan mencoba pengiran ya Allah SWT tuan mencoba punapa satu kawan lalu mana tidak ada benar Allah matal murah sabit amalana masjid arjaquna jar khabar rakimin Allah makam dalam semua pertuan ku sebelum lagi jawab Allah masyarakat tidak berkesan wajadwal amin wajadan berjaki waktu melakukan berbatal maut Allah mahamdalah kasih wajatan minar wajab anna rabbana kiru kadar wahab wa innaka rabbana intaka wahab wa laqal kiba Allah sallam wa salam ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin